Sampeyan sejati kelawan kola aja cuma omongan belaka, pengen weruh kaya ngapa? Sem, bakal wis jawa wajah bukang indah. Oh ya? Terus terang, tutup memuji, tutup memuja, tapi kenyataan. Kanan mas. Laksana nyawang fata morgana. Oh ya? Yang bener-bener indah dan pandang barang netra. Kanggo mamai susi, Kang Mat Salim. Kang Mat Salim. Karo bapane Nono. Bapai Nono. Karo bapai Cici Gedi. Bapai Cici Gedi, sing duwe wilayah. Sing duwe wilayah. Salam kangen kanggo mamai susi, Kang Mat Salim, karo Yoyo Erna Gedi. Duh, bahagia tebena tini sun. Apa iya Kang Mas? Bisa ketemu lawan seliramu. Waduh sumono ayune ayune laksana bidadari singkahnya kan ucapannya sampein gawe tersanjung ningati ya mas bener jariku sayang sampean tegak ningendi tuhan tunggeli cekar apa sih sayang atau pasti ketipu jariku cinta sampean tegak ningan di bapai nono sampai kiamat apa saya kakak lipa oleh yang enak layari persetan api ayo lamun kula anani dure gunung dan jaki setajan berlati cita-cita tindak kemat salim ayo fantah urukan cita-cita seindah langit jingga bagi bagi kanggo mamani susi Kang Mat Salim Bapai Nono, Bapai Cici, Bapai Nono, Bapai Nono, Bapai Nono karo Bapai Cici. Bentar, bakal ada orang mau beli. Mater kesuwun karo Bapai Nono. Mas kulawatin sampean demen wong pancen sing bagi standekan bis pantente kanggo bapai nono bapai nono Kang Mat Salim bapai cici mas kulawati sampe mengko iana jawati cita-cita tindakan masal cita-cita nama mai susi seindah langit jingga bahagia nama mai susi bahagia matur kesuwun kanggo bapai nono kanggo bapai cici gedhi bapai nono matur kesuwun ya kanggo Kang Mat Salim masih kanggo Kang Mat Salim kanggo ibu tuan rumah bapak tuan rumah minangkane bos monggo menawi kanggo nopati sinten mabes kaya-kaya merasa bahagia di lembu sekarang mas kulawatir sampean
Sati. Kangga Kamat Salim, sedulur dhewe. Bunda Tia, sing lagi monitor itu. Khawatir jangan setiap setu cita-cita indah mamai susi. Ayo fakta keburukan cita-cita indah mamai mono seindah langit cinta. Bahagia bahagia.